Tiagung Sandiworo Ketoprak Wahyu Manggolo Amurweng Karyo. Eko Prastio Budoyo Wahyu Manggolo Sepisan Joyo Tetap Joyo Santi Wahyu Manggolo asli padi bumi Minatani Asesanti sekali sakti tetap sakti. Minangka purwakaning pagelaran ing dalu puniku keparenga kita nyegaken tari gambyong ingkang katindakaken para seniwati ayu saking Sanggar Wahyu Manggolo wasono sugeng hamriksani dun dun. Thank you.
Mardikeng Tias Engga Mardikan Rahayu Rahayu Engkeng Samyo Pinanggih Nugroho Miwasya Wilasaning Gusti Mugi Tansah Kasariro Dumateng Kitosa Ngaturi Sugeng Dalu Sarto Sugeng Pepanggian Kalian Kulawarga Ageng Sandiworo Ketoprak Wahyu Manggolo Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol Kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jagenan Kabupaten Pati Bumi Menatan Saksamunipun panjenengan sami kasugoto tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Keparenga ing dalu menika kulawarga ageng Wahyu Manggolo. Badhe nyegahaken cariyos pamundhutan. Ingkang mawi ira-ira Patih Narotama Tunduk Dumawa Perangan Prabu Erlangga Kembar Dalam Sarto Pendhapuk Katindakaken Raka Mas Anom Suharyanto Asisten Sutradara Katindakaken Dimas Eko Pranoto Pangebrak katindakaken Bapak Suhardi Wotene Pranoto Pakliran Ingkang dipun tindakaken Dimas Suyono Sakonco Teknis soho dekorasi katindakaken Bapak Sutarto ingkang dipun biantu Adi Mas Didi. Pranoto lampu utawi lighting katindakaken Adi Mas Budiyono Mbata. Pangrenggo Busono katindakaken Adi Mas Agus Wijanarko. Binarung Ungling Kyai Gong Somadularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangli ing Suworowati utawi pesinden. Ingkang dipun tindakaken Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Supariana. Pranoto gending katindakaken Adi Mas Hadi Prayitno wontene Wiroswara ingkang dipun tindakaken Bapak Miranda saha Adi Mas Bagus Edi Mahesa musik campur sari ingkang dipun tindakaken Adi Mas Ari Semprul Raka Mas Edi Watono Adi Mas Kebuan Doko Sarto Adi Mas Udin Galdowo Pagelaran Sandiworo Ketoprak Wahyu Manggolo dipun sengkuyung WM Audio ingin dipun pangarsani Raka Mas Gendong Kawa Kawa Ewon dene poro parogo ingin badhe maragani cariyos ing dalu puniku Adekan sepisan gambaraken wonten ing Kadipaten Wora Wari
Adipati Jogja Asura. Kaparagane Adimas Abdul Sutopo. Senopati Manggalapati katindakaken Adimas Kipli Santoso. Para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggolo. Hadekan salajengipun gambaraken wonten ing Kraton Medang Kauripan. Prabu Erlangga kaparagani Roko Mas Andi Prastio. Ananta Wikramatungga Dewi kaparagani Mbak Ayu Sri Poncowati. Eundeni Patih Narutama katindakaken Adimas Beguk Wiyanto. Guo Selo Mangleng Jim Kolo Doto katindakaken Bapak Ambeh Wahono. Kolo Dati kabaragani Roko Mas Judek Prakoso. Dukun Bayi katindakaken Mas Uut Sutriana. Pujawati kaparagani Nimas Menik Widyawati. Empu Barada ing dalu menika kaparagani Roko Mas Anom Suharyanto. Erlangga Palsu katindakaken Adimas Bagus Suyanto. Ami Seno kaparagani Adimas Eko Pranoto. Ami Sani katindakaken Adimas Bagong Sutrisno. Adipati Wongker Wijaya Rajaksa kaparagani Bapak Begek Ari Warsito. Tunjung Kuning katindakaken Mas Diah Maharani. Macan katindakaken Adimas Didon Saputro. Rebat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindakaken Trio Pelawak Wahyu Manggolo. Cak Sendor Adimas Rokim sarto Bapak Mogol kanthi embanipun ingkang katindakaken Si Ciu Arum Somplak kabiyantu Sisowak Indah Kalola. Mekaten kula wau para kadang budaya Sutrisno. Menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagutrah kulawarga ageng Wahyu Manggolo namung aturi sugeng lenggah. Sarta sugeng ambriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Dun dun. Oh,
Thank you.
sopo manis koyo si Thank you.
kawan terdawuh dalem Kanjeng Rama Prabu lan ewon dene siliramu lan kon kakang dina iki kudu bedah pikat golek mulon-mulon kewan pinongko dadi isen-isene kebun kodhe apa sekirane kabeh beranti mau pesato perkais menika Kang Mas panjenengan ampun kuatos malah kaporo kula sampun wiwit bergadhanipun perjuwit ing supados nderekaken lampahipun panjenengan nanging Kang Mas piye ya kula suwun kanthi sanget dumateng panjenengan ngiras pantes wawor lan awor kawula alit wonten ing Karang Pradesan awit menapa ing benjangipun panjenengan badhe nglintir kawibawanipun Kanjeng Rama matur nuwun ewon dene Yai Amisani wis ngiliki kelawan kakak lan ngiras pantes ngukur jembare kraton Medang Kauripan kados ngaten jumbuh karo kandhamu sak lengsere Kanjeng Rama besok kang lenggai ana ing kraton Medang Kauripan kasih ora ana liya mesti kakang nanging boten lepat kan siliramu uga aja duweni rasa iri lan meri mbok menawa besok yen wis gelem gumanti siliramu uga bakal kajumenengake nata ana ing kraton Medang Kauripan panjenengan ampun salah ing panampa Kang Mas kula niki malah kepengenaken sanget panjenengan agi-agi lenggah dampar Datuloyo wonten ing Medang Kauripan saya malih Kang Mas sasampunipun panjenengan jumeneng ratu menawi wonten payo-payo sanes negari liyan panjenengan kedah lenggah ingin sekeco kula ingin dados bentengipun negari matur nuwun Yayi rumangsa cemeblong sakjroning atinipun kakak ewon dene kabeh pratelamu sing kaya ngono kuwi tak jaluk kabeh mau mentu saka tulise ati kang suci ya lho ayo bareng-bareng kesancangan sing galenggal patus monggo kula dherek ayo Mas diajeng tunjung kuning iki dioyak-oyak kelawan kewan sing galak kae Kang Mas Amisena esunipun kula menika mboten dipun oyak-oyak kewan kang galak menika mboten apa pancen ana macan utawa gajah sing ngamuk mboten Kang Mas mboten banjur sing jalari seliramu nganti keplayu nabrak pun kata iki tenane piye kepiye kurang Mas ngantos kula menika keplayu-playu jalaran kula menika dipun oyak-oyak seli satunggaling pawongan seliramu dioyak-oyak pawongan banjur pamre pawongan mau ing pamripun badhe pundhut garwa dhateng kula diajeng diajeng kuwi Kang Mas Amis apa sekirane seliramu ora kondo bloko yen to pancen seliramu ki wis duweni pacangan ora ana liya mung kok ora mendo malah sang saya ndodo. Yayi, kados pundi Kang Mas Anus? Kakang pun njaluk setimbangan. Yen ana kedadian kaya ngene iki, aku kudu tindak cepet piye? Niki saking pemandhi kula, Kang Mas Anisena. Nika tunjung kuning sekedap malih dados garwanipun panjenengan klir. Heeh, pancen bener. Sinaosa titi wedal sak menika. Dereng karsmekake nanging wonten unen-unen apa ya garwa garwa kuwi sigarane nyawa
sedemuk batuk sinyari bumi cilek dibebengek anake bengek anake kudu direwangi pecahing dodo utahing lubiro milo kanthi menika Kang Mas Aniseno Kang Mbok Tunjung Kuning badhe diprawoso dening liyan keng menapa panjenengan kedah mendel kedah sabila dumateng Kang Mbok Tunjung Kuning madhep lho iki saking pamandhi kula Kang Mas tak regani kabeh aturmu ya jeneng Kang Mas kula pengayoman dhateng pinjenengan perkara kuwi aku ora bakal mung cukup sedhatep sak dungkapan maneh sliramu mengko bakal kajodohake kelawan kakak mulus aku yen pancen pawungan mau sapa jenenge banjur lepatipun menopo, semunipun penjenengan menur murino ing penggal. Amarga kae, katresnanku inggih meneng. Serangkul kok gemok. Menika katresnan panjenengan. Yo. Dipenak dirangkul yo kene yo Kang. Sen Meri. Kowe duweni prajanjian karo aku apa? Prajanjian menopo? Nalikane kowe ing tengahe wana. Kowe arep dimangsa dening Sardula sing nyelametke sapa? Ayo, orang kata senang itu, Pak. Itu tidak itu, penjahat menikah enggak, Sro. Enggak, Sro. Kalau buatan Trisno, kok penjahat tak sama Sro datang ke lo? Enggak lah. Trisno itu kabeh manggone ning sak. Angger duit kukah, ya kaya mesti Trisno. Apa, Ten? Ancennya aku orang tahu di duit, lah. Kenapa sebab itu buatan enggak ada duit? Lah, itu korban skater. Nyun sewu sak dheripun. Mboten ateges kula menika tambuh dhateng panjenengan. Nitik saking agemanipun. Kados dening priyayi. Kula sae menika. Menawi kepareng kula badhe nderek tetepangan. Katuran asma sinten? Mijil saking pundi? Bagus. Nun, Banoki. Adipati Jejak Asura. Soko Kadipaten Morowali. Panjenengan Kanjeng Hadipati Jejak Asura saking Kabupaten Morowali. Yo sajake kowe kok gumun. Nggih kemawon. Kowe kok gumun iki manggonmu ning klethek apa piye? Anggen kula gumun sepisan. Iya. Menawi asmanipun sampun kawentar. Nanging emanipun nembe sepisan menika kula kepanggih kalian panjenengan. Dasar piyai ini bagus, gagah pitekso. Sugih bondo bandi. Rasa kok alam. Nyatane kados napa? Kosok baline sapa? Nggih. Mugi sedya mestani. Iya. Nami kula pun Amisen. Ameseno. Menika kadang kula. Kula Amisan. Kowe ngetoprak ora omong blas neh. Sapa riyen? Ngeten nggih. Menawi kula nitik tepuyen rembo petenging pasemon. Wah. Panjenengan sajak mengku wigatos. Sajakipun meri. Iku kaya dukun ae. Dumateng Kang Mas Aniseno. Kowe kok kaya dukune kok ngerti. Lagap sampean kados ngaten. Apa pasuryanku katon peteng? Peteng. Wonten ingkang dipun penggalih. Apa kuwi? Menawi mboten lepat nggih ngaten menika. Apa? Menawi kula mbuka nggih mboten kepenak. Ora apa-apa. Ngaten. Iya, ngaten. Penggalihipun panjenengan anggadang-gadang. Bijang kapan sandingan dumateng Kang Mbok Tunjung Kuning. Kowe mau jare wis kandha. Wong wadon ayu kuwi manggone ning sak. Ngaten. Kalam unta aku entuk skater akeh mesti katut karo aku. Oh, kados ngaten. Sik, jenenge sapa? Kulo niki Amisani. Amisani. Amiseno. Leres.